Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabaripun para putra? Alhamdulillah, luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Ngaten nggih. Jawabipun ngangge bahasa Indonesia mboten menapa-menapa. Ing sakmangke kita badhe sinau sesarengan babagan pelajaran basa Jawa. Kelas pinten? Kelas setunggal. Sakmangke kita mlebet ing wulangan kaping kalih. Nggih. Monggo dipun siapaken buku-bukunipun. Kita sinau sesarengan nggih. Ananging saderengipun monggo sedherekaken kita maos doa saderengipun sinau. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nggih para putra, kanthi pangajab mugi-mugi kanthi waosan donga kewau kita saged sinau kanthi sae. Menapa ingkang kita sinaoni sesarengan mangke saged ngrasuk wonten ing pikiran kita sehingga mujudaken agenging rasa syukur dumateng Gusti Allah Maha Kuwasa. Monggo dipun lajengaken para putra, menapa ingkang badhe dipun bahas wonten ing wulangan kalih? Menika ing enjang menika kita badhe bahas babagan setya marang kanca. Ngopo kok kudu setya marang kanca? Amarga kita sedaya menika mboten saged gesang piyambakan, tidak bisa hidup sendirian. Kita kedah bangun katresnan kalian rencang utawi sederek utawi keluarga. Kita harus membangun persaudaraan, rasa cinta kasih dengan teman, dengan saudara maupun dengan tetangga. Yuk, kita lajengaken malih. Tujuanipun kita sinau babagan setya marang kanca ing piwulang menika nggih nomor 1. Menyebutkan tokoh dongeng bertema setia kawan. Dados nyebutaken tokoh wonten ing dongeng ingkang gadhahi tema setia kawan. Angka kalihipun mangke kita badhe jawab pertanyaan babagan dongeng ingkang dipun mirengaken. Menjawab pertanyaan tentang dongeng yang didengar. Oke. Salajengipun tujuan ingkang angka 3 inggih menika nyebataken nilai-nilai luhur ingkang wonten dongeng babagan setia kawan. Jadi menyebutkan nilai-nilai luhur yang ada dalam dongeng bertema setia kawan. Ingkang angka sekawan menapa nggih? Ingkang angka sekawan inggih menika latihan dongeng. Dados mangke menawi para putra sampun maos dongeng, saged nyebataken tokoh wonten ing dongeng, salajengipun saged jawab pertanyaan-pertanyaan babagan dongeng, ugi saged nyebutaken nilai-nilai luhur watak-watake dongeng, mangke dipun sengkuh saged dongeng piyambak. Ngaten nggih, dongeng ingkang sederhana kemawon. Tujuan nomor gangsal inggih menika memerankan
tokoh dalam dongeng yang bertema setia kawan. Dados nglakokake tokoh wonten ing dongeng ingkang temanipun setia kawan. Nah, dongengipun paringi contoh wonten ing slide salajengipun. Menapa nggih dongengipun? Saderengipun maos dongeng menika sinau riyin babagan apa to dongeng iku? Nggih. Nika basane campuran kalian ngoko nggih. Maca cerita dongeng. Dongeng yaiku cerita rakyat kang dianggep bener-bener kedaden. Ananging sejatine mung khayal utawa imajinasi. Dados dongeng menika cerita rakyat yang dianggap benar-benar terjadi. Tetapi sebenarnya hanya khayalan atau imajinasi. Ngaten nggih. Dados dongeng menika boten nyata. Menawi Bapak Ibu wonten ing dalem dongengaken saderenge para putra bubuk, menika sajatosipun boten wonten saestu, nanging namung cerita khayal. Sanajan dongeng menika cerita khayal utawa cerita sing direka-reka, ananging dongeng menika wau ngemot pitutur kang luhur. Artinya mengandung nasihat-nasihat yang baik. Ngaten nggih. Dados boten menapa-menapa mirengaken dongeng amargi ada nasihat-nasihat yang baik yang bisa didengarkan. Ananging boten pareng banjur keweden utawi bayangaken kados menapa nyatanipun amargi menika boten nyata. Ngaten nggih. Lah, dongeng menika kathah sanget peranganipun. Wonten menapa kemawon? Menika wonten sekawan ingkang badhe terangaken. Sepindah fabel. Nggih, fabel. Ingkang kaping kalih dongeng babagan legenda. Ingkang angka 3 dongeng babagan mitos. Angka sekawan dongeng babagan sage. Lah, menapa to fabel menika, legenda, mitos, sage. Lah sami-sami dongeng artosipun kok benten-benten nggih. Nggih, kangge gampangaken perangane dongeng untuk memudahkan bagian-bagian dongeng, maka jenis-jenisnya dibagi menjadi beberapa macam. Lah, fabel menika cerita dongeng kang peragane kewan. Tulodo boyo lan kancil utawi boyo lan bandeng. Dados dongeng fabel menika menceritakan tentang hewan. Jadi pelakunya itu adalah hewan. Tulodo menika contohnya. Contoh. Tulodo boyo lan kancil. Dados contoh dari fabel itu adalah buaya dan kancil. Tapi tidak bisa dibahasa Indonesia kan kalau judulnya ya tetap seperti ini nggih. Boyo lan kancil. Wonten melih fabel ingkang judulipun boyo lan banteng. Dipun lajengaken monggo legenda. Legenda menika cerita dongeng babagan prastawa utawa dumadine panggonan. Tulodo asal usul suku Tengger.
utawi dumadine rawa pening. Dados legenda menika dongeng ingkang menceritakan tentang kejadian suatu tempat. Asal mula terjadinya suatu tempat. Contohnya adalah asal usul suku Tengger. Menika wonten ing Jawa Timur, wonten ing sekitar Gunung Bromo nggih. Tengger menika kasebat kedadosan saking Pangeran Anteng lan Joko Seger. Ngaten nggih. Asal usul suku Tengger. Ingkang kaping kalih tuladanipun inggih menika dumadine rawa pening, terjadinya rawa pening. Ngaten, babagan mitos. Mitos menika cerita dongeng ngengeni bab-bab ingkang gaib. Cerita dewa, peri lan liya-liyane. Tulodo Joko Tarub kalian Nyi Roro Kidul. Dados mitos menika dongeng yang menyebutkan tentang hal-hal atau menceritakan tentang hal-hal yang gaib yang tidak terlihat, contohnya dewa, peri, dan lain-lainnya. Contoh judul ceritanya adalah Joko Tarub dan Nyi Roro Kidul. Dados kedah para putra fahami bilih cerita-cerita babagan dewa, babagan peri menika boten wonten nyatanipun. Sedaya namung khayalan utawi imajinasi. Dados Nyi Roro Kidul menika boten wonten, Joko Tarub menika boten wonten wujudipun, boten sah dipadosi. Nggih, ngaten. Monggo dipun lajengaken sage menika cerita dongeng babagan kaprawiran utawi kepahlawanan. Tulodo judul ceritanipun utawi dongengipun inggih menika Airlangga. Wonten malih cerita babagan calon arang. Calon arang menika nama seorang pahlawan ya. Jadi sage menika cerita babagan kepahlawanan, cerita tentang kepahlawanan dan keperwiraan. Contohnya adalah Airlangga dan calon arang. Menika kedah dipun pahami, para putra kedah mangertosi nggih, bilih dongeng menika kathah sanget peranganipun, wonten fabel, wonten legenda, wonten mitos, wonten sage. Nah, samangke dongeng ingkang badhe kita sinaoni inggih menika babagan fabel. Fabel wau menapa? Fabel menika dongeng ingkang paragane kewan. Jadi kita akan melihat dongeng dengan pemerannya adalah hewan-hewan. Napa nggih judulipun nggih? Wah, judulipun Boyo lan Banteng. Boyo lan Banteng. Menika dipun ilustrasikaken kados mekaten. Wonten boyo, wonten banteng. Lah kok wonten kancil? Nggih, kancil sebagai pemeran pembantu, artinya bukan pemeran utama. Ingkang dipun critakaken utami mengke babagan boyo kalian banteng. Pripun critanipun? Monggo kita waos sareng-sareng. Nalika boyo dede ing daratan, dumadakan ana angin gedhe, akeh wit-witan kang padha ambruk. Boyo ketindihan wit gedhe. Jadi, wis artikan dulu satu paragraf. Ketika buaya sedang berjemur di daratan, tiba-tiba ada angin besar. Banyak sekali pohon-pohon yang bertumbangan, yang tumbang. Buaya itu terhimpit pohon yang besar. Monggo pun lajengaken paragraf ingkang angka kalih. Banteng liwat sak ngarepe boyo. Banteng
banjur nulungi Boyo. Boyo kelaran lan njaluk diterake tekan pinggir kali. Bareng tekan pinggir kali, Boyo sambat luwe. Dheweke njaluk punuke Bantheng. Bantheng nesu, banjur dadi rame. Kancil teka takon sebabe rame apa. Ngeten nggih. Dados Bantheng wau lewat di depannya buaya. Bantheng lalu menolong buaya. Tadi kan buaya terhimpit pohon yang besar ya. Kemudian karena Bantheng lewat, sama Bantheng ditolong. Buaya kesakitan, lalu minta diantar sampai pinggir sungai. Karena dia tidak bisa merangkak sendiri, melata sendiri, maka dia minta diantarkan oleh Bantheng yang sudah menolongnya tadi. Minta tolong, Bantheng, aku loro, aku njaluk terke tekan pinggir kali. Gitu ya, bahasanya kira-kira seperti itu. Sampai di pinggir sungai, buaya berkata bahwa dia lapar. Dia minta punuke Bantheng. Punu itu bagian punggung. Bagian punggung dekat dengan kepala ya, punggung Bantheng. Bantheng kemudian marah. Lalu terjadilah pertengkaran. Nah, Kancil datang, kemudian bertanya, apa sebabnya kok mereka berdua ramai dan bertengkar? Cerita selanjutnya. Kancil kepingin nengahi. Banjur takon mula bukane. Boyo diterakake meneh bali kaya nalika kebrukan uwit. Bareng wite wis ditumpangake ing gegere Boyo, Kancil ngajak Bantheng lunga. Boyo bengak-bengok njaluk tulung. Wusanane Boyo ngrumangsani yen luput. Diartikan bahasa Indonesia, Kancil ingin menengahi mereka. Kemudian bertanya bagaimana awal mulanya kok terjadi. Kemudian setelah mendengar ceritanya, buaya diantar kembali ke tempatnya yang tadi, ke tempat dia terhimpit pohon besar. Ketika sudah sampai di sana, pohonnya ditaruh lagi di atas geger itu punggung ya. Ditaruh lagi di atas punggungnya buaya. Jadi sama persis seperti ketika buaya di awal tadi ketindihan wit gede. Kemudian setelah sama persis seperti itu, Kancil mengajak Bantheng untuk pergi. Jadi buaya itu diperlakukan seperti ketika di awal dia kena pohon besar ya, terhimpit pohon besar. Kemudian Bantheng diajak pergi oleh Kancil. Nah, buaya yang kembali terhimpit oleh pohon teriak-teriak minta tolong. Kemudian dia menyadari bahwa dia itu bersalah. Kenapa? Dia sudah ditolong oleh Bantheng, tiba-tiba dia malah pengen makan Bantheng, kan seperti itu ya. Itulah cerita tentang Boyo lan Bantheng. Mudah-mudahan bisa dipahami nggih para putra nggih. Oke. Dipun lajengaken tembung-tembung angel wonten ing cerita wau ing ngajeng menika wonten tembung dumadaan, sambat, mula bukane, rumangsa, punuk, wusanane lan luput.
Tegese napa mawon tembung-tembung wau? Tegese dadak. Dumadakan menika dadak utawi ujug-ujug. Menawi sambat menika krasa lara. Mula bukane menika tegese wiwitane, awal mulanya. Rumangsa tegese rasa utawa krasa jroning ati, merasa. Punuk menika daging bedugul ing pundak. Jadi ada daging yang menonjol di sekitar pundak. Wusanane akhire. Kalau di bahasa Indonesia kan pada akhirnya gitu nggih. Luput menika salah utawi keliru. Menika tegesipun tembung-tembung angel wonten ing dongeng ajeng wau. Salajengipun wangsulana pitakonan ing ngisor iki adhedhasar dongeng baya lan banteng. Apa irah-irahane wacan kasebut? Irah-irahan menika sami kalian judul. Cobi ustulisi nggih kersane para putra saged mangertos. Irah-irahan menika artosipun sami kalian judul. Maaf menika us nulisipun ngangge mos nggih, dados rati mboten lurus. Apa irah-irahane wacan kasebut? Apa judul wacan kasebut? Ngaten nggih. Wangsulanipun inggih menika judule Baya lan Banteng. Gene ya wit-witan padha ambruk nomor kalih wangsulanipun inggih menika merga ana angin gedhe. Nomor 3. Sapa sing kebrukan wit? Ya sapa mau sing kebrukan wit? Sinten? Baya. Nggih, sing kebrukan wit baya. Apa sebabe banteng lan baya rame? Napa wau? Amarga baya ameh mangan banteng. Ewatene baya bar ditulungi. Jadi karena buaya mau memakan banteng, padahal buaya sudah baru saja ditolong oleh banteng. Gitu nggih. Sapa sing nengahi nalika baya lan banteng rame? Sinten wau sing nengahi? Nggih, Kancil nggih para putra nggih. Para putra sampun pinter wangsuli pitakon-pitakon wonten ing wacan kala wau. Salajengipun gladhen angka kalih. Sebutna paraga sajroning wacan baya lan banteng. Paraga menika menapa nggih? Paraga menika menawi dipun bahasa Indonesia kan ini namanya tokoh. Siapa saja tokoh di dalam bacaan Baya lan Banteng. Wow, ngaten. Nggih, nika usrati sebutna paraga sebutna paraga sajroning wacan Baya lan Banteng. Berarti kita diminta untuk menyebutkan tokoh-tokohnya. Kemudian nomor kalih jelasno watake saben paraga sing wis kok sebutke. Dados kita dipun suwun njelasaken watak. Salajengipun tulisen ana ing ngisor iki. Menika wonten kotak-kotak sampun us paringi jawaban nggih. Paraganipun sinten kemawon wau? Banteng, Baya lan Kancil. Banteng wau watakipun pripun? Seneng tetulung. Buktine napa? Wau Baya kaimpit dening kayu. Salajengipun dipun tulungi dening Banteng. Baya ora ngerti bales budi. Amarga menapa? Wis ditulungi tapi nyuwun
maem utawi nyuwun mangan bantheng. Ngeten nggih. Salajengipun kancil. Kancil menika pinter lan seneng tetulung. Sepisan malih menika dongeng ingkang ngemu pitutur dados wonten kasunyatane nggih. Nanging boten klentu menawi kita mendhet menapa ingkang saged dipun tiru kados watak-watak ingkang sae wau nggih. Menika sekedhik ingkang beberaken dumateng para putra, mugi-mugi saged ndadosaken para putra wijang saha saged dipun tampi menapa ingkang sampun wedar, sanes wedal saged pepanggihan malih nggih. Wabillahi taufik wal hidayah, waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.